iki jare goleki senjata cakra. Duh banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? As. Tu sabun. Rabi angel syarate nggo ngapa? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono. Lah Bapak kok tindak mriki? Ngamarta geger Petruk. Lho, sebabe ana satriya sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning dan Karang Tumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Satriya loro sabrang. Pecah sirahe parat kowe. Kok tok ulunge kembang aku ora iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Ki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karang Tumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe PN Karang Tumaritis gage tibano mati dening aku. Keli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi dangu kalian kula nggih. Yayi ngonten mawon. Metro kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Arep mulai saka ngendi, Pak? Nek Kyai Putri kok ayune kaya ngene iki arep miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep, ora saka mburi. Monggo iku tak tekati. Nyun pangestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo Ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari? Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah, terus ngantuk. Kon sari terus. Yo.
Samarika den prayitna semuriris semuriris eko balik kok ting jerdul anakku nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong bekti kula kunjuk Pak iya tak tampa bekti kula mo iya tak tampa Petruk bekti kula mir iya Bagong tak tampa neng apa ha lah kok dadi janur gunung kadingaren ora tak timbali kok sowan wis Truk matura para madya wusana tak pasrahke karo kowe panuntune Bapak Petruk eneng apa sewu lepat diagung mangaksami nggih Pak iya arep matur apa namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar kowe arep duwe gawe apa mboten gadah damel ning kula gadah niat Pak niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng pangendhanipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ingkang nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun mboten dipun tetepi kowe iki omong apa Bapak kok ora ngerti nalika lampahan ingkang kepengker Sinuwun Ndarawati paring dawuh kalih kula sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong Dewi Mustaka Weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larahe saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndarawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng, kula kensuwang teng negara Ndarawati nanjeke ngendikane Sinuwun Ndarawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil ruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati, nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndarawati Pak. Samareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti blegegek sadulita jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan Petruk, wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatire atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Ndarawati ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Klepat tanpa pamit Petruk dan pancene sajake niat tenan Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocahe wis niat
Wah, jan ketoke nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu. Aku arep njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Ora Ratu Ndarawati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya ora-orane dukuh. Ming njaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole ning negara Ngamarta ndak selak dadi pengantu-antune pepundhenmu Pandhawa. Semare koden prayitna semure res. Monggo pangestune bapak itu tumrap aku gedhe dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengene sing gawe urip. Muga-muga di udaneni penjangkaku. Ning lek arep golek nendi wong parane ilange Cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medhun jurang wis tak niati. Ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pusaka utawa senjata cakra pusakaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Tukulon mriki. Iya. Pandhita kang kinarawangsit pindha kombang ngajaping tawang suso angin ngendi nggone kencang warudaya pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe Petra kita ngapa kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dateng titah ya kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati ngerti ya aja seneng sik ulun Onyang Madyapada kuwi matedhakake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru kita yang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata ngerti ya pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita ning aja enak-enak ngapi-enak merga kita kudu goleki nginastan senjata cakra kuwi tenan Petruk upama sampeyan niku kudu dewas tak tubruk tak ulang-ulang saking seneng kula niku tenan Bu Kulun iya tenan aja kuwatir lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih nglakonana tapa ngramit tulung marang sak papadaning urip paring sandang wong kawutan paring boga wong kaluwen paring payung wong kudanan paring teken wong kalunyon nggih kita ulun paringi wujuding pusaka aran wujuding pari suli bambu sembrono ora paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi nggih napa suli bantul utuh pripun kersane tampan ana pari suli kita mlaku kaya dawuh ulun oh nggih ngestaken dawuh aja kersa ya Petruk monggo ana wong dawuh tulung kan jeneng kita tulungono nggih ngestaken dawuh tampan ana Petruk ngene kula trimaringaken Bu Ulun kok mangang apa kaya ngapa kaya
Kula aturi maringaken. Ya Petro tampan ana. Gah piye? Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo Tita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Weh. Kembang iki tok tuthuke sapa-sapa? Bisa sirna margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Nggih saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih ngestaken dawuh. Mangkat Petro. Nggih, nyun pamit Bu Kula. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petro. Merano semobang pangarono dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanekara saketer kene dongane engkong ler
Wawa sing pine panca Papatoking ayam wana kadanging pun Kakang Nyai Werkudara mbarep kakangku apa Arjuna kula wonten paring adhawuh Kaka Prabu bebasan wis pepes bayu kang tapis nggone pun Kakang Budidaya ngupaya marang endi mindraning pustaka jamus miyang jimat kelima sada malah Nyai Werkudara wis ngerti dhewe lamun wis pirang-pirang brahmana Siwa Sugata miyang para nimpuna ingkang dak rawuhake marang Praja Ngamarta supaya angulari menyang endi lenggahing pustaka jamus kelima sada parandening katindakake gagar wigar tanantuk karya Werkudara ngelingi lamun pustaka jamus kelima sada kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi pusakaning bangsa Ngamarta yen to nganti ora pinanggya menyang endi lenggahing pustaka jamus kelima sada apa ya bakal mung tekan semene critaning para Pandhawa Werkudara Brahmara ramangosya mung ngambrengeng kadi karunaning kaswase yen anang marga memalat kong dosang kondo Astratmaja leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah ing sawaning kelurahan Ulugaring mlajar dumlojok tanpa larapan gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Ulugaring dalem den ana apa mlayu-mlayu mongko tanpa tinimbalan sekawit kula dipun penging dening Bapak nderek sowan wonten Negari Ngamarta dipun dawuh supados jejagi wonten papel wates Negari Ngamarta mboten kanthi kanyana-nyana wonten Nalindra kembar kemanikan ingkang asta para wadyabala manguwuh-uwuh nedya mbedah Negari Ngamarta Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik wong bagus sapa Raden Janaka kowe sapa Jaya Lelana aku pancen Darbiniyat bedah negara Ngamarta bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumaritis dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siramu wah
gawe sikile suarane mak wung. Ora endo pecah sirahku. Werkudara sapa? Jaya Lengkara. Ayo, bedah Ngamarta legane ngatiku. Wah! Hot! Ati we. Wah! Wah! Woi! Ah! Hot! Wonten. Wah. Ana wong sabrang loro tetep piadeg ora sepiro. Kekuatane ngedap-edapi. Ndara Janaka kalah. Kawon kalah. Lah pripun? Dipol. Gandeng Kresna kanggo ora katon ing negara Ngamarta. Mula ingkang kudu iso madhangake kananing praja mung kowe. Ora iso nyernake ratu loro kae. Wah, gunane opo dadi pamomonging Pandhawa? Ah, nggih, sendika ampun kuwati. Bapak, kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? Wes. Tu sabun. Rabi angel syarate nggo ngapa? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono? Lah Bapak kok tindak mriki? Ngamarta geger Petruk. Lho, sebabe ana satriya sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning Aldan Karangtumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Ah, satriya loro sabrang. Ah, pecah sirahe parat kowe. Gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungso awake sarwa dawa? Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep njebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendha wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol. Tak pindah marang laladan Karangtumaritis. Nek omong ora waton iso njeblak. Karangtumaritis iki teke sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karangtumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karangtumaritis, wah, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, Yayi, yen ngono iki menungso sing digendhekake para dewa ing awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tok ulunge kembang aku ora iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Ki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karangtumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, PN Karangtumaritis gage tibano mati dening aku.
senjata cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Nah, Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge kembang parisuli, le maringi Bathara Antarada. Kula kentapa ngrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka Jamus Klimasada, Petra. Dalem Pustaka Jamus Klimasada ndak jaluk. Aja nganti wal saka negara Ngamarta. Diasta, Ndara, diasta. Senjata cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten, mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petra. Mboten. Aku ki bendaramu. Kowe duwe maksud kowe. Anjur kowe arep balekke sapa Swardipek, sapa Swardipek, sapa Swardipek. Kancane omah napa? Sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kana Petra. Pak, aku njaluk pangestu ya. Iya sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata cakra. Petra muga-muga kelakon ya to nggih, Pak. Dipol. Nur. Petra kok raine katon sumri. Biasane Petra ora gelem nyambut gawe yaine balekke pusaka. Lah kok dadi Petra ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balekke senjata cakra meneh entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati merga niku sayembara. Wah, tutke Semar. Dewa Bathur ya jagat pangestu ngkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka senjata cakra? Dientukke Dewi Purantawati. Kula niki Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake senjata cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabar. Sabar, Petruk, sabar. Kanjeng Rama nedya namung drajating Panakawan. Nanging kula nyawang dhateng Kilurah Petruk menika satunggiling Panakawan ingkang saged damel kabagyaning manah kula Kanjeng Rama. Nile nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Kilurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu, wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi ndangu kaliyan kula nggih. Yayi ngonten mawon. Metro kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Ilar mulai saka ngendi, Pak?
Nek Piyai Putri kok ayune kaya ngene iki arep miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep, ora saka mburi. Monggo iki tak tekati. Nyun pangestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari. Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni, mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah, terus ngantuk. Kon sari terus. Yo. Kakang Semar, kula kowe saiki karo aku besan. Inggih. Sedara? Nggih. Seksenana ya Semar iki jaba Panakawan ning iki uga besanku. Yo. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sakaya ngoten niku kula isin. Kula niki mengkere kok besanan karo ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku besanan. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, Kresna. Lha kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe abot Petruk trimane Baladewa. Nyatane nek semono kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake senjata cakra bakal dicaop karo si Purantawati. Ning nyatane Petruk ingkang iso ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing atase derajate Petruk iso goleki senjata cakra nggone langsung negara Antarawati. Aku ora trima. Aku ora trima entuk kanane kaya ngene iki. Kowe ban cindhe, ban siladan. Aduh. Meneng ora? Ora menengak seret metu. Kapok ora. Angger-angger kok nesu. Nek nganti kula menika dawuh Werkudara, piyai sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak benake dhewe. Petruk iso ngaturake senjata cakra. Purantawati wis adil entuk. Jodoh daupe Petruk kandung bolong. Kena apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganti semono mbok belani kaya ngono. Kowe arep mentolo karo Petruk, arep mentolo karo Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong gerang, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sabenake dhewe. Dewa Bathara jagat pangestu Ngara. Ya, Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ora weruh dadi lak seret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Ya wis. Nadyan aku tinemu tuwa nek aku kleru aku wedi karo kowe Werkudara. Wis saiki manunggal ning kene. Suka-suka parisuka. Padha seneng-seneng. Anake Semar si Petruk daup karo Purantawati. Yo, aku mangayu bagya. Ya ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singkir iki.
kula ajeng dhaup kalih Prantawati. Kula wis macak cara manten ora sida dhaup pripun. Bali oleh liya dina tak wujuti. Werkudara Lesmana gagal meneh. Ya dina dibudidaya. Oh. Mati. Wah. Wah. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung wiwit Purwa Madya lan Wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadonyan. Buktinipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalendra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti, ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Ya Semar. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah. Ya Semar. Purnaning gati sura sudrajane ingkang retsa berasta kaping ulah Darmastuti rahayu sami makari rahayu samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa punden kula Bapak Samyarta sak kulawarga sak gotrah sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun sutresna budaya wayang kulit wonten ing tlatah mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geng samudra pangasami jar kula namung titah kedunungan ina lali salah apes lan mati suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal saged pinanggya kaliyan kula sak kanca malih Ndara. Dandut slow. Aku njaluk sing rada sesek to. Oh iya. Dangdut sesek. Kuwi sing jane nek dangdut ki ora sesek kok, Gong. Sing sesek ki napas. Tak tunyo lho. Ya ora. Aku serius iki ora guyon. Nek aku takon apa bedane bunter-bunter terus. Ngono ki tok sembrono ora apa-apa iki aku serius e. Oh iya. Ya wis arep ngaturke apa? Genti sapa? Cita. Ya, Cita urung maju dhewe Cita. Cita bojone pengedrame Slamet Pitungan. Sapa kok? Slamet Pitungan. Slamet Pitungan iki sapa? Sadurunge dadi Selaon Seven, kuwi jenenge Slamet Pitungan. Terus terkenal dadi Selaon Seven.
Slamet pitungon bengkulmu melocot. Yo. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Iya. Men kepareng Mbak Cita iki asli saka Purwo Kinandri, Purworejo. Purworejo. Heeh. Bagelen. Mula mau nyegat neng ndi terminal Giwangan. Lho. Aku aduh men ki ngopo? Kuwi lah terminal Purworejo lho, jenenge ora terminal Giwangan goblok ora. Nyegat neng terminal Purworejo. Heeh. Waduh. Aku malah kon nyanyi ya watuk. Ayo wong hawane kok ya. Ayo kon nembang. Heeh. Napa, Pak? Wis terserah kowe arep ngaturke apa. Ki kabeh pamundutan wis diaturake, saiki mingkari bebas. Ya. Yo, Lali janjine mawon. lali janjine. Heeh. Wis biasa ngono kuwi. Heeh. Lali janjine iki ming tembange wong nyaur utang kok. Ah iya. Lali janjine. Wis jan. Yo bawani. Neno. Monggo. Dina Minggu kang dak anti Tinamune cethu ya. Ilate cupet. mong lali janjine hanane pijer pinter golek tilasan. Alasan. pinter golek alasan ngandur-ngandur ngandukur aku wis ora
Iki jane tembang pedatilan to. Kon ndel gentak ndel gentak ndel. Kaya sing ditutuki kaya mentul ndel. Yo coba. Jan-jane kowe ning ndi? Pancen ampe tenan anjing. Ngapa kowe ayo caktik-caktik. Anjen do kurang ajar. Ora entuk sambutan aku. Arep ngejak ning sing terakhir ngono do ora gelem. Ah iya ora apa-apa. Sa, Elisa, ayo ganti kowe meneh sa. Ana partnermu kowe tau dijak Mas Yakul to? Wah iya. Ah, jakan mrono. Arep duet kene Mas. Wah, ora usah sok ngono lho. Biasane piye? Tahu pentas bersama kok ya. Ayo duet. Taturi tindak merono kae Mas Yakut kae. Iya. Apa kudu tak petuk? Cah lanang mosok dipetuk karo wong wedok. Apa? Ayo rene, mosok wong lanang dipetuk karo wong wedok. Ayo, aja. Rene lho Mas. Nah. Iya. Lawang pun enjang-enjang niki ajeng kene apa Mas Eno? Mboten apa-apa. Aduh kok linggo. Udah kamu berdiri aja. Oh ya nggak mau, duduk sama tinggi, berdiri sama rendah. Sinden lengup ki ora usah ngeyel. Wis ngadeg. Emak. Ngadeg bae. Ya deg. Ki malah kaya anu ya Mas Eno ya. Kaya apa? Kaya versi cilike Mbak Ayu ya. Ayo. Iya, barang nganggo kacamata. Oh, aku pancen kembaran kok karo Ayu. Ah, kembaran. Iya nembang Mas. Nembang apa? Ya iki kan iki dinggo acara penganten ben ketok syahdu ngono apa. Tadi banyak itu loh, banyak kepala desa di sini juga pada rawuh, para seniman seniwati. Kepala desa tahu kamu kepala desa? Ngerti ya? Itu kan bahasa Indonesia. Bahasa Jawanya apa? Ndas desa. Ndasmu. Sepelan Mas Eko. Das desa. Ini Ayo memang Mas. salah satu pesindene Mas Eno yang penggemarnya kata sangat teng telatah Banyumas Raya mriki Mas Oh, Eno. luar biasa. Luar biasa Mbak Elisa itu penggemarnya banyak sekali. Mulane Sembang nuwun. didadekke bintang tamu kalau mben niku nggih penontonnya wah jan ngenteni Mbak Elisa kabeh. Hebat wis. Salah pangan ya Mas. Siapa? Salah pangan. Salah pangan iki piye? Ya akeh penontone kathah sengit salah pangan. Selapangan, sak lapangan. Iya, sak lapangan. Ngomong ki sing cetha. Sak lapangan iki nganggo sak lapangan utawa selapangan ora salapangan. Nek salapangan iki kowe didepi sego mangan watu. Oh iya. Salapangan. Salah pangan. Ini juga pamiarso masih banyak sekali Mas Eno. Alah, matur sembah nuwun. Nggih, di daerah khususnya di daerah selatan ini biasanya niku nek mboten sekali Mas Eno niku kathah sing do ditinggal penonton. Tapi untuk malam hari ini Mas Eno luar biasa sampai jam 2:30 lebih mau jam 3 masih penuh full. Luar biasa. Pokoknya ditunggu-tunggu tenan. Ya kalau enggak sekali berempat koma 5 ya enggak akan jadi. Koyo bedil wae, bedil dasmu ku. Apa iso iso bedil Mas? Siapa? Mas jenengan. Ya gila-gila. Tergantung sing
sing tak bedil nek ketak-ketek. Ramune. Kudu ganti menjangan. Biasanya kudune ganti adepan. Nek ganti adepan niku gairahe beda. Kanca-kanca Walgorara semangat terus nggih. Bedamelan setiap malam 1001 malam terus pentas tanpa leren. Nggih. Monggo Mbak Elisa. Saya tak nemani jenengan saja. Ya duet ngadek ra. Duet apa? Ya apa lagu langgam ngono lho Mas. Kenyong tak bahasa Jawa Banyumasan bae ya. Arep nggawa bahasamu kaya ngangel. Kaya ngangel. Ra reti aku inyong-inyongan mau wis salah terus e. Siapa? Inyong karo Rika ra. Rika. Iya Rika. Inyong karo Rika. Iya. Nek inyong ki mari ngene inyong. Iya. Ono ki Rika. Iya, tadi itu udah tapi aku enggak dong. Apa? Enggak dong. Enggak dong. Yo, jeneng kupengku bagus, kupengku yo bodhe, padha wae. Yo Mas yo. Ya wes, Nembak, lagunya apa yo. wes? Manut. Iya. Manut Mbak Napa? Elisa. Manut Mbak Napa Elisa. nggih? Dari hati apa nguji wat? Heeh, kuwi apik kuwi pas karo suasana omo wis lebaran. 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 Babaran apa? Iki lho Bagong ini omong saya esuk saya ngawur. Anu pinanganten. Pinanganten. Yo Mas, barang Mas. Monggo. Aku kene ora kaya ngene iki dalem. Ujiwat. Ujiwat nggih. Ujiwat monggo. Nangge bawa mboten? Lah yo bowo. Ayo jenengan no mbawa. Oh nggih, kula. Heeh. Duh. Sa, kowe iki barang kacamata malah kaya tukang las aku menan. Kayak tukang les. Ya ora apa-apa, aku lebih penting dijapaseno terus. Duh ni Mas Mustika ning wang Amujina. nguciwat. Mas jedar bojomu dijara. Sapa? Bojomu. Bojo sing ndi? Wo, gaya gleleng lho Pak iki dalang bojone papat iki yo. Ora apa-apa. Ora. Dalang tenan ya ngono kuwi. Ora. Aku iki nek ditung 9. Wah, songo Pak. Ning keleke 4. Kau bicara guru. Kowe ngapae kok njaluk HP-ne sindenku ki arep macem-macem meneh. Arep 5 bojomu. Mboten iki ngampil nggih cakepane niku lho. Nah, kula niku dalang-dalangan dadi ora apal cakepan mujibat. Mawe. Ayo. Sapa? Aku. Mawe. Ra. Hajar terus ah. Mbak, niki kok HP-ne mung lirik-lirik lagu tok, Mbak. Nomor WA-ne wonten? Ah, ngono ora. Wis aku wis apal trik. Ayo Mas, Terus. saya minum 2. Terus. Cepat. Esem, yuk terus. Aku nek. Terus Mbak. Esemiro Nyirnake lu
Ayo, Gong. Lesu Untung ora sida tak terus rusuh aku. kan bang duet ngono lho. Nek lungkran asu. Lesu. Nyirnake loso rasa duloso rasa kang samar Glomar diceluk Elisa. Samar kok Semar. Nunggu Semar Sembar. Ayo Mas Yakut. Bareng ya, Ya. terakhir. Bareng aku seneng. Heeh. Nek metune bareng penak loh. Ya, cira lo. Tresnaku sundulwi yati Ora ketang sak teraman iso gawe ayem. Amlam nguji wate yen anggeget lati ajinjit alise. Ajinjit alise piye to? Si alise munggah medun. Wah, Copo piye? ame munggah medon kok ame ngalis. Delora, kowe ngerti kok Bagong. Bagong iki rusuh kok pancen ya. Rusuh. Men. Ya. Minggu jiwate yen anggeget ladi ajinjit alise sasalah bawane lencir kuning nang sinawang yen nguji wat pamikir tan kuat kaya arep nekat sambungan sa suwe-suwe tambah rasa gayo cimat yen tengah pangrasaku kaya sumandeng Liring ning netra kang wening. Yo. mung tansah tak laleke nanging terus wakasan peputanku umpamane sekar aja kong silayu kececendu
aku. Susu kesehatan Mas Denko. Ngerke Wahyu. Nyokek yo, nyokek yo. Minggu jiwate yen anggekat hati ajin alise sesalane lencer gune Sinawang yen jiwa pamikir tan kuat kaya arep pegat suwe-suwe tamat prasasat kayo jimat Nek ora tak ndrek ya. Reme cakram. Nanging Terus wakasan pepuntanku umpamane sekar ojo kongsi layu kanggo cecundungmu aduh mustikaku sampun Mas Eno Matur suwun Mas Yakut. Iya. sami Mas Yakut yo iki aset Banyumas. niki anu bose gamelan ugi Teksi Lenggah Bapak Haji Warto. Oh, nggih bose kula niku. Nggih, Mas Pak Warto nggih. Nggih, niku ingkang gadah gongso sak wayangipun saringkitipun. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Kathah nika wau sing do teng transit. Nggih. Saking dalang-dalang wah wis werna-werna. Kula seneng ra tambah srawung. Iya. Tambah ngerti ya, Gong. Ayo nek Cilacapne 400 dalang, Tru. Oh, gundul kabeh. Ayo. Sampun menika nggih. Nggih, matur nuwun Mas. Mandhap malih dipun Nggih. rasaken. Nggih. Sembah nuwun sampean kok bengi-bengi kok klithian. Oh niku saking Solo jane. Saking Solo. Oh bengi tas anu jagongan gone Mas Kangko. Oh, Anjing. nggih. Iki mangke enten project mudah-mudahan saged krawuhken jenengan barang nggih wonten Banyumas malih. Oh, nggih. Mugi-mugi mawon. Teksi kebagian jadwal ngaten menika. Oh, nggih, siap pokoke. Nggih. Acara napa, Mas? Dipun? Acara napa kok? Niku acarane ndadak ndamel mangke gampil niku. Oh, nggih, Napa siap. supitane Dalang Seno nggih saged. Wah, wis apik kok. Saged. Mbok ajeng digrendo diukir ngaten lho. Wah, ana mek duker digrendoke apa? Biyen nggih kula cokotke kirek kok. Malah kirike sing mati bar niku malah. Nggih di mamah. Nggih sampun nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mas Yakut. Ya, wah. Seneng ya. Kok kuwi nek karo ngono kuwi bungah kok aku, Tru. Iya. Awak dhewe nek suwane Jawa Timur disutul dalang-dalang Jawa Timur ya dunggahke panggung kabeh. Suwane Jawa Tengah Lor disuwur dalang-dalang Jawa Tengah Lor dunggahke panggung kabeh. Iya. Suwane kene ya ana Mas Yakut gelem kersa munggah panggung ya tak unggahke nek. Aku seneng kok ngunggahke iki. Ah iya. Iki do ngapa to aku kanggo sak omong-omong kok rumangsane kok kleru lho. Ah iya.
Ya wis ben. Karang pikirane wis do elek neraka jahanam. Wis ben nengke. Ora apa-apa. Ayo, terus nek pancen kowe tenan-tenan, heeh. Matur nang Bapak. Mergo aku ki tanggung jawabe gedhe. Nek nganti aku iku ora matur nang Bapak, aku sing tok pasrahi perkara iki, nek nganti kaderangan Bapak, wah, aku nampa dukane Bapak. Oh iya. Bejo cilaka bungah susah, ngrekoso penak datur karo Bapak. Oke, wani ta? Wani. Ya suwane Bapak. Engko Bapak piye tak tanggungi reng. Ah iya, aja wedi kok pokoke ora. Ya wis, yo suwan mrono. Ayo tak tutke terus ya. Neng yaning talaka kati langit Mambang pantepas wulan pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur